Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah. Inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atah kanat minal ghafirin. Walamma ja'at lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun yaiku para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Oleh teka bil busyra kelawan dua berita gembira. Ini ku Ishaq kelawan lahire Ishaq. Wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq. Manane ba'dahu iku anake Ishaq boten kok adike sinten? Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul. Inna muhliku ahli hadil qaryah. Inna sak temne kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryah. Iku sing bakal ngrusak penduduk iki, penduduk Sodom sing mengko penyakit homoseks qaryah Lutin tegese desane Nabi Lut. Inna ahlaha sak temene penduduke qaryah iku kan ngono sapa ahli iku limine kudu ing kabeh manane kafirine iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten basa Jawa badan mboten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nek sampe nama Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Nembe tak kira iku bi Ishaq wa Yaqub napa? Badha manane badha sause Ishaq maknane anake napa? Ora mbok anggap adike to. Mboten niku. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahim mutegese Ibrahim, inna biya sak temene ing dalam Korea luton ana Nabi Lut. Kala padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman biha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong biha kang ing dalam Korea. Lanunat jian nahu yektine bakal nyelametno ingsun ku ing Nabi Lut. Bitafiti lan tafsir wa tasdidi lan tasdid. Wa alahu lan keluargane Nabi Lut. Ilam ro'atahu kecuali bojone Nabi Lut. Kanas ana sapa imro'ah yunal qadirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa. Ayil baqina tegese sing karek kabeh. Fil adzab ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani iki semua iki wonten cerita unik. Nabi Lut niku urip teng Sodom, urip teng pundi? Sodom. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, daerah Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku nggih pun masalah ya, terus seneng sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jare LGBT no. Niku pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek nerusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan iku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat, asal ijek makhluk, darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampeyan ngaku ngalim yo ora. Wong darani bodho mesti ora. Ngeten dialoge. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan ya. Terus diskusinya ekstrim. Engko aku yo mampir apa ning Sodom. Apa ngrusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket, jadi bareng ngekei berita gembira plus ngrusak. Ya ora beban wong dene malaikat. Ora kok sesuk-sesuk iki boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah.
Inna fiha luto, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut yo kan. Tapi malaikat yo ora trimo derana. Ora iso roh, nafsu alam ban aku wae roh di bangku. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Mulane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau darani nopo? Kulo nek gawe Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha man yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter itu seneng. Jadi ilmu saking hebate, sing ora roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Ilmu. Bon kula terus nang. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nah, kalau waca ya. Kalau waca mau kalau waca mungkin dieling-eling bahasa Arab ini. Niku terkenal dan saya punya kepentingan punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qouli yujadiluna fi qaumilu. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhliku naqriyatan fiha salah sumiati mu'minin. Qaulullah. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus terakhir akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha napa ruta. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqriyatan fiha salah sumiati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normalnya Indonesia ora disiksa. Ormas opo ya ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing simbolnya kalimat tauhid sampai burung merpati ono kan. Paham ya? Sing ono iku simbol teletabis niku ora simbol opo sono kabeh. Boleh sing gambar opo ono. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 wae, sitok wae ora. Terus mulai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman Indonesia ini aman. Soal ono rame-rame jen wong lain seneng rame-rame. Delok TV ono berita rame yo ora seneng, aneh-aneh. Ora gayane nyesel Indonesia ribet rame tok. Misale beritane iku gak seru kowe yo ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau ada berita, bangsa orang nyerempet-nyerempet seru, atau sing rontok-rontok, ngono iki yo ora seneng. Gue seneng yo sing seru, itu aneh-aneh. Ya terus, niki apal lo tenang ya. Terus atuhliku naqriyatan fiha salah sumiati mu'minin. Qaulullah ila angkola afaro'aitum ingkana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin nih? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha lut. Malaikat jawab, qalu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono tenengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi, saya dan istighfar. Ini kan ayat wa ma kana Allahu
liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada nabi, maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa maka nawahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu nabi. Dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasih. Sama saya pikir, sing darani mati itu hilangnya roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir wa'id, tapi assalamu alaika, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara dhamir. Hakikatnya nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alaika, alaika yang atasnya jenengan. Nah sini kowe ora roh hadire Kanjeng Nabi wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub sampai tegak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua nikah di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah. Sholatu wa salamu wa alaihi wasallam. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu? Nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa tas jenis orangnya ini? Juga tak dangdut nawa. Bahasa Arabnya kok toroban, toroban wahanat. Nawa. Apa kan? Sing kue dibaan terus untuk jadab ngeflare apa kan? Ngono ngeflare. Tapi rapi kerutang kan, mukanya perkara hadirin Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca di bab berjanji itu, ngefly itu agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara Maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik gitu. Saya tidak tahu pasti kalau tabuhannya tahu orang itu gak usah bagus supaya terus asik. Ditanya 5 ada tutor itu toroban itu ya, gerakan seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu kalau padahal Anda mengharamkan. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Haytami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut.
Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra ro ceritane. Terus sing ra paham lah sing mbok ngene iki. Jadi akhirnya gue ora paham lah sokoe mana joget-joget gedak-gedak terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama aku paham sesuai gaya koyo wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Oh ya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Hibah Berjanji. Saya itu hafal Hibah Berjanji. Bukan karena seneng hibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya zaman baca apa, walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun zakuni. Seperti sing sering apa wal baitu ya'lafuna nahnu jiranu. Sebatan sederhana itu. Na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul, sampai tak maknani ya, kok nak juga hitam ben tertib kan. Udah nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha, ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah, yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha na ing kita. Jadi orang dulu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena dia omongan di bumi, kok kowe mbok coplok sujud temu. Wah kowe itu maknine ora betah. Mergo bumi ini beraimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful fatha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku, wal baitu te baitu ya alafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya alafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kene wis ora sampe melo. Mergo iku khusus habae walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kuwe mergo ora turun wis maca iku wis lon-lon wae perkarane tau dadi. Oh kowe ora paham buanter ae. Iku sing maca iku kudu Habib Ani, Habib Alwi sing duri-duri Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasamulana. Habib-habib oleh maca wa ilas sipoin nantasibu nasabab ma fi bin. Jadi wa ila sito ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku, lha kok maca iku kanut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ra melok-melok. Lane napa? Nek mau teng Solo, nek kowe ora udur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sito ini nantasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sito ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong rugen paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale dimaknani kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sito ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok rugen. Sing irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, kita dua ilmu. Nah orang jadi intisab akhwal. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali. Kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya.
Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab ilmu. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Said Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo Habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarap apa menikwa ilas siptoy dinantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pasti kulon. Ya ora usah banter-banter. Utawa ya banter tapi ora maknane. Iku oleh perkarane. Kena ora maknane terus piye? Wa ilas siptoy dinantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Jadi mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi lewat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa. Hasan. Ini penting kula aturaken. Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang guys. Kok kadang yo janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, mek salate ping 1000 iku mbok apik ndi? Ya apik kuwe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Oke. Tapi nak ke salat nganggo tradisi ini ulama. Ngene kuwi ora tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawab Nabi itu ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau hafal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak deh. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati yo khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati, dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nak ulama kok jarang istighfar. Asal ulamanya waras. Mergo kita iku wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar iku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasane lho Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyangka istighfar paling mandi iku sombong, kowe ora ngarah mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ngrasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng. Nah. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya-kaya iku urung tau diistighfarno. Kanjeng Nabi. Lampun nek sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berat di madzhab. Wah, nggih. Kula niku buat ini ora urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula niku hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi sing paling jenengan sayang. Dan Nabi itu engkau suruh istighfar. Dan istighfar Nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wong wis mandi tadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fath. Terus
Terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil terus fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir lidzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe yo tenanan, maksudku ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka Allahu liwa'adzibahum wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta napa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau napa istighfar. Pun yo suwon sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan itu saking yakine istighfare Kanjeng Nabi. Kejogeman di tradisi suudon be ulama. Nak wis utane atimu elek tukang suudon yo kok mlebu neraka. Aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik seorang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya mulai biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000. Mboten enten mboten ate ro. Kalau balik ini malah ya, terus redaksi tentang tiba-tiba tentang berjanji, niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadiran sinten Kanjeng Nabi. Ya malah nek do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifuna. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tau orang. Dulu tuh orang sampai nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo sujud. Makanya ukuran wong elek mati itu sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu mungtari. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi denginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis mana kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilinge. Kok ketake keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alih ning ngatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan aja nak sing mati kowe nangis denging dulu. Nah aku suwi ya. Yo kok dicek yang suwi ndi, maksudnya nang akhirat to kan. Suwi Gus bumi jenengan kula nangis.
Jebule kuwi ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat wong ngono taun nek jenengan pendhet. Ini disebut paham ya, terus kula suwun wong ku latihan iman kaya zaman umpama ki dadi nabi Adam. Mulane kita niku sok ben dadi bodho ning ngarepe pangeran udah sampai kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat, wa alaiha makasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau waliya berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Wis mbok paham ora wae nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Nek kok diitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana Allahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana Allah, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedane apa kowe mek tanah ambek makanya nak uang wali tenan, usul tenan. Apa maksiat dia isin, mbek wit, mbek bumi, mbek suket. Nak waras gue. Problemnya kan sudah tidak pati waras, itu sehingga akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak sholat, iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Sholat men saf awal lah, saksine tunggal. Mulane sholat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa ambek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah tak kowe Mustafa tau sholat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nak kula gak tau sholat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mulane kira tau ngluyur sholat temu ning desa malah. Mulane dari ulama-ulama kesunatane sholatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa saf awal lae, terus sampean kluyar pindah. Mergo nek saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep dawuh ulama yen ngoten, nek iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti ya, terus kula suwun sanget nek sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering model tiba berjanji sing tutur karena nopo di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek ya ada dialek misalnya tiba ngalong Kanjeng Nabi kila wa Adam loh kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati terus ditakoni kila wa Ibrahim qala Ibrahim taqumu bi hujjatu ala ubadil asnami wal kawakib kila wa nuh qala nuhun bi yanju minal nama-namane ngeten nggih. Nah temen iki biasane maca napa dika ana berjanji. Padha ora tau niku. Kula akhir-akhir niki mulai sinau Sintudur. Nah Sintudur kan kitab anyar. Karena nembe era sini saya alami kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kula nu semua kitab materi ini gadah, kathah maksudnya kathah. Niki kula sinau nih. Mereka kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya nyanyi rotok jadab kan seru. Kalau nangis mereka paham, sendiri nangis mereka apa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila huwa Adam. Apa itu Adam ya Allah?
Sekolah jawab sapa Allah taala adamu bihi unilu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara nur iku Adam tak kei unilu a'lal maroti tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat yo lucu, wis salah yo jawab ya. Wis jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora kola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taku hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalamno debat, ngalamno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya ora ngoten Musa, ora Musa iku dulure. Yen ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab ya. Akhirnya sesi terakhir apa? Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati wal mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala wa nabiyyun istakhartuhu min lu'ayyibni khalid yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Mbake terus ditanggung napa? Paman. Ini penting kalau aturakan. Sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow, misalnya sampean mikir mau sih gampang-gampang. Wong darani mati mergo napa? Jasate ditinggal roh. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal roh. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa? Mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Iku mau 0,0 sekian persen. Iku wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge ora ono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoke seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Jadi saat ini orang pati seru, sing seru itu apa? Aslinya orang apa-apa. Kaya Jakarta itu dikepung, pendukung Ahok. Ini jarang Jakarta ya orang apa-apa, biasa. Saya ini sing seru itu beritanya, orang kok apa? Orang kok apa? Faktanya, ya biasa. Jadi paham, jadi wong itu kudu beda. Wah, kalau sempurna, dan mahabbah kita dengan Nabi Muhammad SAW. Kalau ijazahi, paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu macam assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kalau suwun boleh dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sampai nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran itu murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Pun. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran yo murtad. Pemene nyadui Quran, yo murtad. Kok istihza ning kalamu? Napa istihza? Wis rumono ya. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngami ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe apal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wonge mbudi ke pol sing apal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki.
Ja'at suratul mulk, surat napa? Tabar. Tuhaju, ana sing ngresasno tujadilu. Didang-dangi. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalamu ada makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani aja gebuki. Nak gebuki murtad kan? Monggo gebuki Quran. Nah, kowe mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak wong beli kaya kowe kon nutuki. Lah iya masalahnya aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu. Kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Ngantek lali ditesik wong kana gak dajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi terus. Jibril kan gebuki kowe. Quranku kok karangmu piye. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Yes ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi ini kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad gitu. Pokoknya masalah lah. Akhirnya sowan pangeran, Gusti, malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wonten kula kaping gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan ra iso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan kok. Terus saya pengen ada kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kuwi, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir, ya sudah itu milik kamu, agak melo-melo, ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi sakjane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani yo terus. Masalah, nak wong ditakdir elek iku lali sih. Mulane gede-gede itu, soalnya ini gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus lali. Ansajane kena nggo andalan ngadepi mungkar nakir jebule lali. Iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean buise hafal ora nak pas ngadepi sinten. Ngadepi sinten mungkar nakir. Mulane jogeman hafalan Quran lali. Carane sering semaan apa ayu nak ora ya deres dhewe atau kok ora apa ayu semaan terus gak nopo. Sebenarnya dites krok. Lho iku nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sebenarnya dites pangeran, semuni lanyala-lanyala dites. Iqra wa rabbi wa rattil. Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran wae Iqra wa rabbi wa rattil. Fa inna manzilataka fi akhir suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus no. Ora apa ya. Kalau jaza rumain karofin jannatun apa? Ajeng kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga ajeng. Tapi nak kalau Allah Ta'alamu na ilmal yakin mataramun nar jahim ya jahim jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu segala ngono nawang nasi pelek itu nggak semua jadi itu pengiran jadi mulai kulon itu seneng ke hukum fikih berkobeten tentang Islam hukum sing mirip kados kejadian tentang akhirat kados hukum fikih yaitu tadi kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek Quran. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa nopo Quran. Padahal Quran ini sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Inna Allaha Ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Nah, Allah bakal nyiksa sing ning atiku nyimpen nopo Quran. Mane kula suwun masih sing hafal Quran wis minimal hafal kulhu tabarok apa nih? Yasin, terus nasi rontok kedunian wakiah ini. Wakiah, nama? Fatihah, iya.
Kok nganti lali aku ya iya. Iku pinter ya kan. Fatihah no. Yes, iku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir to. Iku malah surat paling apik malah lali. Sampean paling pada kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya rapal liane, curang ya. Malaikat itu akeh kan, misalnya mungkin akhir takluk Fatihah liane, nak tolong pelojus orang senjata, malaikat jenis piye kan, oke lah, sangune akeh no. Tapi tenang keyakinan kulo niku seneng ke hukum fikih, perkarane logika yang terbangun itu mirip, yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok gebuki kita, kan lucu kan? Malaikat orang tahu ngaji, mau ngapal Quran mau digebuki kan? Oh kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak ngebuki aku, kena aku. Padahal aku kalamu, jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wonge sing nggo kowe iku tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran sampai saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran ngebuki. Akhirnya rawani kena. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Dadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama rasa ngerasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Rasa menang soalnya ditinggal lho. Mau balik pasal liya malah kok repot. Tapi kula niku yakin yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nek kula suwun ya terus saking mahabbah kaya-kaya beliau setiap hari nopo hadir. Terus kita ekspresikan wa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walamma anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita. Teko luton Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita-kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan yang Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane khazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha kalan dadi rupak sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane daran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat bodoh di ini, malaikat itu seneng gampang. Wis karuman kaum Nabi Lut seneng wong ganteng, dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupak ilmu, dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anahum krana sak temene para malaikat hisani wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyabin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya anak ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dekne kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi yo dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter jenenge malaikat iki pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah anak orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben rono apa? Ben rono apa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbon sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kula nak masalah Quran fanatik. Pangeran ku nak gawe perkara, sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak komen Nabi Lut senengane apa? Sodomi. Tapi malaikat malah macak napa?
ganteng. Karena dengan mata ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat. Nabi sinten? Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abako terjemahane minggat, abako terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an abako ilal fulkin masyhun. Delok ning kamus. Abako itu tindakan apa minggat? Abako ilal fulkin masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti apik. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Anggere kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, ora bahasa halus ora diutus tindak. Takwati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya, tentu pangeran kabeh ana hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung kaya ngono oleh kafir Quraisy, rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah, mohon rungokno. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Nah, ben sopan nemeni tindakan, tapi redaksine apa kok? Oh, redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah teng tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem iku perkara ana sing minggat. Fasahama diundi. Mereka muatannya kudu hilang sitok, aku pengen ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat, ampun jenengan, diundi meneh, namun sing metu ruge. Diundi meneh tetep Nabi. Namun sing metu Mustafa, ayo metu meneh Nabi Yunus. Akhirnya, ya sudah, fasahama dia kalah undian, terus dia turun sendiri kemana? Laut. Karena dianggap dolim oleh Allah, diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Casa iki ngono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng. Pokoke sementing iku aja aneh-aneh ngono muni wak paus ono muni. Nah, iki rumakno gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ngene. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus itu bodoni ta ora? Nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran ku sulit. Paham ya? Ada sugeman jagal mbek pangeran. Tak balen meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran ora. Disalahno. Barang diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora. Wah tenang iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus iku bodoni, mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhire iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus badhe talima karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falola annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ta fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Nah, ini kuntum nazalimin. Mulane kula suwun ya nek kepengin parek pangeran, nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau, ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta, ora ilah gua tapi ilah anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhotabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar udah astagfirullah tok, kadang-kadang astagfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo, tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astagfiruka terus, tapi mek angok. Enggak aneh wong ngrasa hadire Allah kok muni apa? Angok. Kowe sing biasa wae.
Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pengiran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kaulaku soleh, jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bila bil arok wa wana matmu. Fajtaba rabbuhu. Ini seperti itu. Wala takun kasohi bil khut idnada wa huwa maktum. Laula antadarokahu ni'matum mirabbi lanu bila bil arok. Lanu bila bil arok terus lepas dilepeh pas ning darat. Barang wis ning darat sehat ini bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Bisa ono HP kan iso terus HP tok. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngono iku. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai. Kau rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ilahi. Dewe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Iku asline kafir bareng iman. Kasafna anhum ada televisi jatah siksa diambil. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih jare ana siksa jebule ora ono. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo ngincen Nabi Yunus ora ning omah. Piye gitu. Mulane kowe dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae baru kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ming. Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul sik Nabi Yunus, wah ya. Sing akibatnya baik. Dadi dibarokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Sawah digoleki ya napa? Karena problem orang minggat hanya satu, nak gak digoleki iku isen lho. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Oh isen dong, minggat ora digoleki isen. Isen ora. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak kersano barang iku tetep kabeh dadi ati. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa mesti tok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno Abdul Khalqi. Mulane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing diterbir nglahirno Sayyidul Khalqi, tak ombe kabeh, tak untang kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran angersane Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Mau Nabi Adam merasa salah itu terus piye? Aku utak-utak neng. Akhirnya, yo, wis kono hikmah pangeran. Mulane sik ben awak dhewe swarga kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok kon liwat. Pangeran wis sampean wa im minkum illa waridu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono mokon liwat. Wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih?
Lah nek misale wote ucu cilik jare luwih cilik timbang rambut, sing ngongkon liwat wot iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku liwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takut iki lewat neraka ora, aku ora neraka mergo terbang. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nah mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sitok iku. Ijen apa? Cek iso terbang. Lane jabe sinten Abu Bakar nate tanglet. Gus ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngluwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nak ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok wae kadang ngeluh. Iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ana sekali error ya. Geleng-geleng. Akhirnya walhasil Nabi Yunus itu tangani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tangga ini dinteni terus mulai. Ternyata kaumnya itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo nek ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya. Lah iki nggih sami. Dohire malaikat itu kan yo salah. Masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak nopo. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku. Akhirnya malaikate apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng nopo. Efektif, seneng pasif juga itu. Pada ketemu Nabi Ibrahim menisan nyelesaikno kaum Nabi nopo. Jadi sak jalan pun buatan apa? Buatan repot. Mulai orang kuno-kuno itu anggere ana tanggane mati. Wah, biasanya ana meneh tapi ini wis kadung. Wah, iki ora ana lha iku buatan niku keliru niku ora niku. Wa lakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa alaihim qauma. Fa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum aku ing kaum Nabi Lut. Maksudnya wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa'alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut, annahum satene para malaikat iku rusulu rabbi, iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat, wa taqa bihim tar'an, wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan yo aja susah sira. Inna satemene kita munajju kae ku sing nyelametno sira bitasid wa tafid. Wa halaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah mbok nyek iki ana sanate, sanad bilut ki pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis ki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah jero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya, yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten opo wis biasa. Ini sik Nabi Yusuf mbek Sulaiman ya meh temak ra sida. Syaratnya mau penting ora sida. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nek sing tapi wis pokoke dunya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten. Bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir. Tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi apa? Menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir. Tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Mukmin. Kudunya guru rubah. Nah ini disebut pengiran apa? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetap ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi iso ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ono. Wis
Pokoknya rasa ngambil sikap di dunia itu rasa ngambil sikap yang serius. Semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam. Karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ini orang mesti. Lain nak gedeng wong itu pati tenanan, ini biasa lah. Nah seneng tenanan lah, nak sing buku tenanan. Nah orang ya biasa lah. Biasa orang seneng yo modal. Paham ya? Harus buku tenanan ya tenanan. Nah orang ya biasa lah. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Coba wong saiki nak sekubur dengan wong koyo antipati. Wong Qurannya nyebut asawahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhingi ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek arep Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kowe tak kei teknologi Arab Saudi ora percaya. Digawe wong Islam Bandung ora percaya. Kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pengiran kersane. Wis diwolak-walik dunya itu diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahad belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Ayo lho. Pokoke asal wae no. Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuat. Bojo sing mbok lem-lem jare sigare jiwa, jure pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Jadi ben padha kerene napa? Kok ono payu rabi kowe gak payu napa? Rabi ono aja sampe. Kono antuk sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ono nabi sing geger bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ana nabi sing didukung bojone macam-macam. Mane nek ana kiai ra didukung bojone iki wis ana sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jar. Kanat ana sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tinasopno ahluka atau wanas bu ahlaka atau nasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ing atase mahalil kaf mergo kafi niku nasab. Inna sak temne kita iku munziluna. Inna sak temne ingsun wa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ing atase penduduk iki desa. Ingsun nurono ritsan ing siksa ada banteng siksa minas samai sanging langit. Bimas sebab perkara bil fili dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahli Korea ya sukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka saya siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski hindai kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Walau kata nalan teman-teman tinggal ingsun minha, maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nawa aktif mergo lanang. Walau kata nalan teman-teman tinggal ingsun minha sami hayu Korea ayatan yang ayat bayinatan ingkang jelas. Zuhirotan yang ingkang jelas. Dia kamu tahu ayat iku akalu korobi, iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat manane bekas-bekas Nabi Miku alih iku ijek. Yang terkenal saat ini jari ini teng sirudan ini kaum mari kaum yakin akan gelem mikir sapa kaum yang tetap baru nanti sing kang gelem mangan sapa kaum orang-orang